spot honcat saka Palagam. Ning kene mung kari kowe kawijayan. Terus piye ta? Sepisan maneh yen kowe kena taeman. Kowe becik wis sumikir apa panjen? Aku belum sumikir. Nek ora santan pitumon. Apa bukan? Yen bisa nyaking sirahku. Setan. Wah. Ayo, iki batas satrio. Tuju marang. Ayo, maju. Teges wedi karo kowe ngono ora? Bos, nanging golek papan kang sempit kanggo buktekno kowe apa meneh bakal langsung papan. Sumpah kowe bisa membentuk mungkin sendiri. Ayo, sepisan meneh tandani ke Praden sing kene. Maju. Sorry. Cukup. Yen perang mau nganggo atase balung kanjelit-lit, ora ana karamungane. Terus sing karep lho, Adu kawijayan. Ayo, aja mau matur ngomong. Ndak gaduh. Wow. Mung semono batiknya. Ayo. Nah, kandhani. Nek becik wis mikir, apa ning mati di papan kene, Saya maneh, aku mikirno adu kawijayan. Ngono. Ya. Ayo. Iya.
tau kon diae Lady. Kok kuri kula keblasok-blasok. Kok sowe men tak enteni nganti joget kayane ra karuan kok. Malah sowene mbak. Lah kuwe ayo baterai, Mbok. Yo ketinggalan aku. Ceritane iki aku ape ndelok ketoprak di Ketoprak endi? ning desa Bedingin. Bedingen acara opo? Acara sunatan menawa. Walah sunatan. Ketoprake sapa? Ketoprake Gilar Tribudaya saking tempuran pimpinane Bapak Trimo. Oh, alah. Kowe ora kenal karo kene, Di? Piye? Kowe ora kenal karo kene? Ya ora kenal lah. Ya kenalan deh. Kowe sih kenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepakaken bapak-bapak ibu-ibu nami kula Jolodot. Alah. Dan kue di. Ngono Jolodot. Iki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak, Bu, tepangaken nami kula Coklitik. Oh, alah. Coklitik. Iya, lah iki ketoprake carane nanggep piye to? Cok. Oh, alah kowe kok ketinggalan zaman. Saiki cara ndelok ning YouTube ya wis ana, YouTube Media Tama. Oh. Cara ana nomor WA-ne ya ning ngarep iki di nomor WA-ne Pak Trimo. Oh, alah. Ya wis ae didelok ketoprak yo. Ayo di. Soe wis do mati kabeh. Wis salah tunjang. Saiki karek menangit do leren. Loh, ijono sitok. Rek kuwe melek kale. Piye lah Mas? Aku wis kalah lho. Urung mati kalah. Urung mati piye? Urung mati. Ayo, kowe manunggal apa mati nih kene? Aku manunggal ya Mas. Lho, manunggal ora iso. Ora iso. Oh, jadi sakene. Patenya besar. Kotian. Para bapane tak cis. Iya, kotar. Dibuahe. Lah, gede ngene aja ngene tak. Yo, mati kowe. Aja gak rono. Engguri ae. Ayo. Aku sore wis buahe tak wae kaya kremas. Alah. Wis mati modal. Wah. Apa itu? Air. Suri. Wala masa iya? Iya. Ya salah. Aku. Ini lah capek aku. Aku jahat. Iya segel. Biasanya tutupnya segel. Iya. Saya ini gelasane sing segel.
Jajan dingin tiap Brion. Jae balik. Siap no. Disaplok Ses. Iya. Wah, Nyelo, ben cepat. Udah. Takoki ya kena apa e? Lah iya. Kena apa? Kowe kok muni sakit sing sakit apa? Iya. Endi? Jam-jame kena apa kok? Lara-lara teko. Jaluk apa? Kowe jaluk donga. Iso. Perkarane mati kena apa? Cari penyakit celek. Perkara mati kena apa? Ya. Penyakit apa? Penyakitku nggak ibu Ipe. Malah kelean penyakitnya. Kowe jaluk disampurnakno. Iya mas. Jaluk disampurnakno. Kowe iso ta ora? Iso donga. Gak iso. Lah kowe. Gak iso. Lah kowe. Lo. Kene tak kandhani. Ye. Nyelo bamote. Wah. Celuk kowe nek ngono. Sabar. Kene nyelo bamote. Mbak model bedinge lho. Bamote bedinge. Yo. Oke, celukno. Sing ngerek yo. Oh iya. Tuh. Ini ana bakul rosok lewat. Bakul rosok. Mbah Modine ora ana. Oh, ono ah. Ora ana nang omahe Dada tilian nek ora percaya. Ora ono. Wong iki mas sliwer. Bakul rosok. Ana. Wis teko. Lah ana ta ora nang omah? Ono mawe. Wis budal rene. Wis budal. Ciri-cirine piye? Songkoan. Iya. Engko iku sing korokan sing ngene-ngene. Terus beh Yo, ambek nganggo serak. sorban. Sorbane model anyar. Sadar. Yo iku mau. Nek Yo. aku bakul rosok patanan. Iki lho. Adalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jamaah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Betul anak-anakku. Nggih, Mbak Modin. Tak rungokno saka guri kok bengak ana apa? Mbak Modin. Ya, Ana pangeran-meran. ana pangeran-meran. Ya, Pangeran-meran apa le? pocong. Ana pocong. Ya. Lah pocong endi le? Apa ning ndi? Gede kowe ndok layuan. Model wedi pocong iki. Aku ora wedi pocong. Apa? Aku kaget. Jumbul. Ya. Poconge dene ale. Jaluk disampurnakno, Mbah. Pocong iki njaluk disampurnakno. Iya. Gampang aja kuwatir. Jarene matine kena penyakit. Kenapa? Ipe kena HP Android. Modin apa jengget ngene? Ngawur. Ngandene salah. Aku salah. Kowe ra Tuwek, Bu.
Jane penyakit apa le? HIV. Oh, HIV. Sing manggone kelek iku lho. Manggone kelek. Kelek. Enak. Pas aku tuling. Apa deh? Saking ngene lho. Nggih. Parakno rene sithik. Oh iya. Kowe ning duriku. Oke. Sadadaku tak gelare. Nggih. Kaca iki bentang sampurna. Sadada lho, Le. Iku mono sadada. Masa iki sajadah, Mbak? Sadada. Cape opo Iki cap Korea. Yo, sajadah kok Korea. kok Korea Impor. cap Korea. Oh, Lo iya. apa ini ndak makan lo? Kok iso? Yo isa. Ikir jago nek rabu-abu Korea ora lemu. Ya, betul. Ikir pari nek rabu-abu Korea yo ora iso lemu. Benar. Lo mangane kok lemu itu. Ya nek bayi. Nek bayi yo susu ae. Masa Korea. Selain ana cape ana peraturane. Ana peraturane apa? Jangan digantung patakmu. Pak Model kalau muni koten. Lah iya kok jangan digantung lho. Dasku gak bolong iki. Saking Sadada. Ya. Tak kira aku. isak sajadah. Ya men. Lan kondi. Ora iku kok guri kono lho. Aku manggon ndi iki? Manggon kene. Ayo disuati bareng-bareng. Gang apa rapat? Yo gang aja. Ada. Aduh. Ada. Tempe. Ora tunggu ki kok. Yo. Bah, Lah iki mrengkol-mrengkol buntut sapine apa, Mbak? Iki jenenge tosbeh. Ana maksude? Ya ana maksude. Apa? 100 kabeh. 100 kabeh. Iya. Kosek. Pacare kene sing mbok goleki tukang kethak. Itu iku. Sekira ayo bareng-bareng disolati. Piye Pak iki manggone? Manggone ngene iki ae. Ki mundur sithik. Imame dikek nggon. Bismillahirrahmanirrahim. Gobloke. Iya lah, Mbak. Imame kek nggon acuk. Oh, ning arep kowe. Aku ning ngarep kowe ning guriku sithik lho. Bismillahirrahmanirrahim. Iya lah, Mbak. Goblok ijek karo ning guriku sithik aku aja dosok ah. Imame kek inggon ngono lho. Ngene salah, ngono salah. Kowe Tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Model itu. Waduh pakwa. Gendeng. Kok dikon salat kok malah Takbiran. takbiran. Sing tenang. Aku mau takbiran Mbak Model. Iki mah takbiran. Aku sing salah. Kowe karo kok. Maaf ya. Tong ae dijote. Tongkoke. Waduh. Aku yo ora roh. Jejetan. Langsung niat ae. Saya kira ngene. Ayo diwacakno kalimah thayyibah. Oh, taibah. Jaluk go. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Purwadya! Wonten menapa panjenengan rawuh wonten ing dagan? Mangger kena Surabaya. Nggih. Anggonku teko ana ing dagan. Aku nampa dawuh marang Jeng Sultan Trenggalek ana ing Demak. Kang supaya nyowakake marang Jeng. Tinimbang kula sowan teng Demak, luwih becik mluntung sirah kula. Oh, kaya mangko. Sing Gimana?